Tak pijat putih loh ya, Mang. Berarti paus dong. Itu tak paus dong. Masih panjang tangannya aku. Mana kamera anak nek duale ya? Kayak ngarep. Iya ra kena. Woi, kamerane wali en. Wes. Eh, ale kuwi lho, di kamera ngarep. Oh, yo. Kita putih sama di video. Oke, iki sik pause. Kita apa? Popo anu, kumut-kumut. Biasa. Saya rada rono. Lap. Nah. Oh, dua ayo. Ayo, Pak. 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 Parane ora ono. Iki nek ra ngombe ne yo. Dene ning mobil nggo cah ae. Biasane ae. Nek dicek yo cah ne. Ora seneng mobil lho. Nggo cah koyo nggo bose biasa yo. Ngguri kan enggak gak set ae. Nah, air ini ae. Huh?